ana nom-noman duwe sisik kaya iwak lho. Aku ndek sisik kaya. Ah, dasar Waranyata, kowe patih Wisamurka. Dasar Waranyata kowe sapa? Aku Antasena. Antasena. Sing kaya aku bayi sing tok letak-letak mau neke lho. Neke kayake lho, kayake. Latialala kok dadi gedene semene. Ayo, sampeyan ora gelem mundur aja takon dosa mat. Woi. Ane Gus manten ginrayang kaelaning jagat gaweaning para dewa Patih Wisamurka sirna margalayu manjing dados upase Sang Antasena. Ratala bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Latal Kintaka Murti teplai laku menapa. Waduh, ngaturaken ketiwasan Gusti Patih. Ketiwasan piye? Mungkin dados ning kawuningan Gusti Patih Wisamurka dinten sakmangke kula badhe mboyong dumateng pun Dewi Ratih cabaraning damel gagar wigar datan antuk karya awit para Jawata ingkang berguguk utawaton datan kestu maringaken kalian pun Dewi Ratih ngersanipun ingkang abdi sakmangke badhe kaboyong wonten negari Wajendraka pramila sakmangke Purbawasesa kula aturaken wonten ngersanipun Gusti Patih Wisamurka Gusti. Latala wis tak batin sartane wis cetha yen to dewa pancen bakal wangkot berguguk utawaton ora bakal gelem menehake Dewi Ratih ana ngersane sinuwun Prabu Dewa Kintaka. Paringipun kados pundi? Aja wedi kangelan. Latala wektu dina iki digege mangsane digelak wancine dewa ora menehake Dewi Ratih apa kelakon kayangan Suralaya dipeyuki Bathang Sayuta. Raden Kintaka Murti wonten timbalan Gusti Patih. Aja wedi kangelan kabeh wadyabala dikepiyake ngepung wakul boyo mangap bali marti kunduh ngasi dewa ora menehake Dewi Ratih. Aja takon dosa iki Patih Wisamurka sing ora nrimake warat.
bergaglah bergagah kaya mentang-mentang kaya dewa enek dewa watak nawa sol menungso ora tatanan takon marang panjenengan ulun Sang Hyang Bathara Kuwera wah kuweraken iki dewaning kesugihan dasar para nyata jeneng kita Raden Kintakamurti ayo dewa ora ngulungake Dewi Ratu apa kelakon dosa kayangan jungkring saloga tak biyuki biatang sayuta wiladala yen jeneng kita adreng kepingin boyong lawan Dewi Ratu langkauna kawandane panjenengan ulun Sang Hyang Bathara Kuwera babu arwa apa lena pangendamu tabrak blututmu kelakon ning kene marganing matimu dewa kena lara luputing pati yen to pancen kowe arep wangkot ngeyel ora kena kandhani apa kelakon kowe bali ning negaramu nggo Cindrakama karyaran tah menungsa ora tatanan manus maning jajalanan yo titeno tabrak metaraman mati eling kowe sesek kowe nggunakake aji lembu sekilan aku nggunakake aji kul buntet ora empan aji-aji barat si lagi titah mungsuh dewa wantem sing tenanan kaya nek ning omah lho
Bayang di pandhe.
gregepe apa? Wangsit pindho kumbang ngangajabeng tawang susu angin ngendi gone oh pecah kula bukulun perkencang waru dayang pak tong bebalong kali sedih sapa sing gawe wae. Dewa wae nganti padha kalah karo sing jenenge. Ya kuwi Patih Wisamurka Patihe Prabu Dewa Kintaka. Menika kados pundi? Indra wonten imbalan. Aja wedi kangelan. Wektu dina iki yen to angkara murkane Patih Wisamurka mboyak dindake mengko mung bakal gawe pasulayan ana ing Kahyangan Suralaya. Keparengipun kados pundi? Kari sela matangkep ditutup dimenengan kabeh perkara iki nggih. Pandhatata Gatiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Maragana Samirana Samilana lan warayang wisikan magulingan 5 oh latala bujleng iblis lanat padha cek-cekan Gusti Patih Wisamurka ngapa menika lawange kok ditutup niku kados pundi ngajeng mlebet kok TPR malah ditutup kaya ngeten iki karepe pripun dewa-dewa. Woh, latala bocah tumenggung. Terus pundi, Patih? Dewa-dewa padha jiring getih wedi mati. Padha rawani natake nyawane kanggo Dewi Ratih. Dewa ora mung bakal tekan semene pangamuhe Patih Wisamurka. Tak anteni ning ngarepan kepanasan.
janji korisil matangkep ora to buka aja takok duotos karo pakepanasan Nimangsuk ngono mangadili nuwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Hung Bawana langgeng sinunggi tatanamrat ora mengko dhisik Gatotkaca anakku lanang tetuka ing Mringgandani anggonmu sowan ana ngersane wakmu ing Ndarawati punwa ndangu kelawan pisowanmu padha kanthi harja sak sowanira anakku lanang tetuka Rimbyatmaja lunamit pasang limantabi dina pinong kula diri demaweng tawang tuwang linepat ning tolak manu wa Prabu sewu-sewu klepatanipun ingkang putra ing Mringgandanipun tetuka kula Tadawatana teka dinten sakmenika kula damel kaget manahipun yang sepuh teka kula wantun sowan ngabiyantara mongko tanpa tinimbalan wa Prabu sawanipun ingkang putra pun tetuka tansah mangke karaharjan tebih saking Rubeda kalih sing sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhep Wadawa. Iya, Gatotkaca tak tampa. Ora liwat pangestune wakmu Ndarawati wae tampanana nggih Gatotkaca. Ndara iki sampun sanget anggen kawula pundya karya jimat paripe dayana ing kasantosan. Angger Gatotkaca Raharja rawipun angger Paman Setyaki lakar kalesan mekaten. Paman Garbaruci nggih wilujeng sowan kula Paman. Bekti kula kunjuk kula tampi dawa sami-sami nggih dipun prayogaken anggenipun lenggah sampun wonten kurang prayogi Paman Garbaruci Gatotkaca wonten timbalan wo gawe kaget penggali wong tuwa sowan mangka tanpa tinimbalan ana wigati apa tetuka sewu-sewu lepatanipun ingkang putra pun Rimbyatmaja kula Tadawatana dinten sakmenika kula sowan wonten ngersanipun wa Prabu Ndarawati. Iya ora dadi ngopo wis tak wene wektu. Marta diage matura. Iya. Sepisan sowan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk tungkapangka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging kula menika dipun utus dening pepunden Pandhawa utaminipun wa Prabu Puntadewa inggih wa Prabu Darmakusuma ing Ngamarta. Awit nalika semanten Tetrep mataning pasewakan negari Ngamarta kawontenanipun nembe peteng jalaran manahipun wa Prabu Puntadewa ingkang kirang rena samadaning menggalih lho lire piye nalika semanten wa Prabu Darmakusuma nyumpena wonten wujudipun banjir bandang ingkang nalika semanten damel kerem negari Ngamarta nalika semanten ngantos ngintiraken jumplangaken dampar kecana negari Ngamarta tumataan nalika semanten wonten bocah bajang utawi wonten lare bajang samadaning pasuwunanipun wa Prabu Puntadewa lare bajang menika kula nyangking bothok bolu miwasa dolanak sanalika banjir sirep lajeng samangke wonten wujudipun daru ingkang gumebyar sumunari ana itu mibo wonten kedaton negari Ngamarta wa Prabu saestu mriku damel bingung manahipun para punden Pandhawa pramila anggen kula dinuta sowan wonten praja negari Ndarawati enggal enggalo paduka Prabu Ndarawati Kasduwa rawuh wonten praja negari Ngamarta damel pepadhang tumrap manahipun para Pandhawa wa Prabu Sri Bathara Kresna tansah marep pamoring sukma sinaksmaya winaya ing asepi sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning marana tarlen saking liap layaping aluyuk pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati
kaca wonten timbalan. Yektine kaget atine wakmu ing Ndarawati teko aku nampa kalanemu kang dadi aturmu. Wonten kawontenan menapa wa? Iki mau pun wa nyawang kaca paesan. Lah kok ora pati ndugamana? Jebul sasmita ingkang ditampa lumantar pasumenan dening Nyai Aji Darmakusuma kuwi mau mratelakake sartane dewa maring wangsit yen to negara Ngamarta bakal nampa pacoban. Negari Ngamarta badhe nampi pacoban. Iya. Nanging pacoban kuwi uga ana kanugrahane teges negara Ngamarta bakal antuk pacoban nanging negara Ngamarta uga bakal antuk nugraha. Mari ngaten perkawis menika badhe kula aturaken wonten kersanipun Wa Prabu Puntadewa. Iya. Malah wektu dina iki pun Wa bakal bareng nglawan sira tetuka tumuju ning praja negara Ngamarta. Lajeng mangkatipun winjang menapa ora ketang sambung apa colok lintang tumri budal dina iki Kakang Udawa wonten timbalan sinipun. Ayo tak kandhing rakit kereta kencana panjenenganing sun derekna Yayi Setyaki supayane tumuju ning praja negara Ngamarta. Ngestaken dawuh nyun pamit madal wasilan sinipun. Ngapa? Iki mau sulukane kudune nganggo ompak-ompakane. Sing gender lalen. Kelalen dole ora apa-apa. Karang urung dicepake sadurunge. Dadi ya wis tak gawe ya ngene wae. Masa? Heeh. Ndara Janaka wis rawuh. Heeh. Ha iya. Iya, dipakeke rawuhe, Pak. Ndara Janaka kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara. Ya Kakang Semar tak tampa tiba sepadha-padha Kakang. Ngapunten. Rawuh teng Pedukuhan Karang Kadempel kok cawus guayane niku enten napa Ndara? Mbok nggih dicethake mbok nggih paring dawuh sing cetha. Paring dawuh sing tetela. Enten napa sampean pasemone kados ngaten niku Ndara Janaka Kakang Semar wonten timbalan yektine nggonku nandhang sungkawa iki Kakang mung merga bingung nggonku ya kuwi kepiye nggonku bakal mungkasi beban ingkang mapan ning praja negara Ngamarta jalaran Kaka Prabu Puntadewa penggali ora tentrem. Merga nalika sempana nyumpena yen to negara Ngamarta ketaman banjir bandang banjur ana wujude bocah bajang ingkang nyangking bothok bolu kelawan sada lanang saknalika banjir sirep tumuli ana wujude ndaru ingkang cumlorot sumunar tejane anelahe tumiba ning praja negara Ngamarta. Kakang Semar iki dayane ngopo? Janaka bingung mula wektu dina iki aku bakal munggah ana ing Kayiwangan Suralaya njaluk ana ngersane para Jawata muga-muga para Pandhawa diparingi pepadhang Kakang. Soroting pantam sumula amadangi jroning pasarean ngenane wadana lir katon kang remu-remu kalingan ngangrangan sang dyah manah engkong sumungkem guling sang kalakung mangrepa babuhe maneman piratendhek bronto ayewa sungkawa
ngaten ceritane kula kantun nderek mawon Ndara. Iya Kakang. Kula wektu dina iki tak jaluk Kakang Semar saat majamutut untat lakune Janaka. Nala Gareng. Wonten dawuh Bapak. Nala Gasong. Wonten dawuh Bapak. Petruk kantong bolong. Pripun Pak? Bagong. Piye Mir? Lho. Tata samata ing gati sawe goeng diri Ndara Janaka arep munggah kayangan nuli ngestaken ngestake Pak. Pak. Woi. Kuncing langit lap-lap katon ler genjang alis risang mawe gandrung sabaran katulo wukir moyak panjik saking jas balewur Petro pripun Ndara kowe ngerti apa ora nggih nika macan iya sadurunge aku adu arep karo macan kae Bagong pripun Supukno Jemparing nggih ngestaken dawuh sing diguwak mau nggih. Iya. Ora wurunga mung arep dienggo enten sok diguwak sampean kok aja sok kaya ngeten niku mulane. Iya Bagong ya nggih. Sing anune kok wau to? Apane? Sing bedare warna emas nika to. Iya. Ampun iki pun wah niki gara-gara sampean guwak wau dadi kiwir-kiwir kaya ngeten iki. Wah cocokne niku ngati-ati niku senasgane sampean niki nggen kula. Iya Bagong nggih. Pun gak dipanah malah ndadak adu arep oleh macan ngomong-ngomongan oleh sampean malah kesuwen mengko ora. Ya tru ya. Ha iya. Petro pripun sumingkira. Aja ngasih kowe ki sempiye ngaradan ya Gong minggir ya nggih wis panah mawon Pak napa macane Ndara iya Bagong tak panahi Bagong minggir iya sembane ring ulun kapurba risa ngamor bereng ngarat maring sanan ingkang mring kanan siing dase pukulun Kamajaya ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Yayi Arjuna ulun tampa Rama Ismaya kula ngaturaken sembah tak tampa anak lanang Kamajaya dalam kurung etek nggih ngomong kok nyeluk kae anak lanang Mir kowe ora ngerti kok kae anake Sang Hyang Ismaya kae anakku kene ndek anak bagus giri lusi piye Kamajaya kowe kok dadi ngangslup ning ragane macan kowe methukke karo bendaraku Rama Ismaya piye estunipun kula menika bingung Arjuna wonten timbalan pungkulun
wektu dina iki Kayewangan Suralaya geger disababake saka ngamuke Patih Wisamurka nggone adreng kepingin mboyong kelawan garwa panjenengan ulun ya kuwi Yayi Dewi Ratih. Nalika semana panjenengan ulun wis budidaya ngendhake kelawan kamurkane Patih Wisamurka Patih negara Nggawa Cindrakawa ndene adreng karepane Prabu Dewa Kintaka. Malah wektu dina iki Kanan Suralaya geger mawut mboya kanten-kantenan Arjuna gunjang ganjing langit kelap-kelap katon bergenjang alis risang mawe gandrung. Piye ta iki ora mesmaya kados pundi bojomu dirusui wong kok kowe meneng bae mongko kowe iki bagus kowe iki bagus bojomu dirusui wong kok kowe meneng bae Rama Ismaya sampun ngantos duka-duka kados ngatene wis ora usah geger ora usah piye-piye ora ana gunane nek mengke uring-uringan Kakang Semar kepiye Kang ayo pun bidal teng ayangane ayo tek munggah tek monggo Rama Ismaya woi Tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta pawanapana maragana samirana lan warayang Pancabayu wisikan magulingan lima latala dewa jiring ketewati mati nganti urun jago wiring kuning ora pangling kae panengah Pandhawa Raden Janaka Raden tekana kene giaglak limpahmu Raden dalah iki jagone dewa panengah Pandhawa ora pangling kowe Patih Wisamurka dasar para Yadaya ndi Dewi Ratih ndi Dewi Ratih tak boyong ning negara Nggawa Cindraka ora tak wenehake kowe mati dening aku ora sah kakianku mati tenan para to mati tenan ora sareng mati tenan ya iki sangat buta lha buta ya ampuh mendale Pak To ya to ayo aku kok nek ndagel ngono ndagel ra lucu kanan mesti kok ndagel wae terus ora cara kok mati le masa tenan iki lho kupinge opah-opah Nara Janaka biasane sak nyokot kok saiki dijabat mati ya terus. Mbok. Mer piye iki, Mer?
wonten rawuh, Pak. Aku ki jujur ya sedih nek ngrasake kanane Ndara Janaka kaya ngene iki. Nek pripun iki kaya ngoten iki? Wis sowan ning Ngamarta Petruk kuandane Ndara Janaka tak tunggune. Saya Gong, ana minggat to ngono. Koko Prabu Sri Bathara Kresna ngaturaken genging panuwun awit sampun rawuh wonten praja negari Ngamarta. Iya Yayi, Jlindha kakangku, Werkudara piye? para Todyaki paringa dawuh. Apa sing dadi werdining pasumenane Puntadewa ya mbarep kakangku? Yayaji wonten timbalan Koko Prabu. Yektosipun anggen paduka Yayi Prabu Darma Kusuma nyumpena kados mekaten kados ingkang sampun dipun aturaken dening anak kula ing mring Gondani menika jatosipun lumantar sasmitaning dewa ingkang kula tingali wonten ing kaca paisan nalika semanten negari Ngamarta badhe pikantuk pacoban nanging ugi badhe pikantuk nugraha Yayi. Ngantos paripun sami mbal wacana. Kasaru pelajaripun Sang Lurah Petruk Kandrong Bolong. Sinuwun katiwasan sinuwun. Pertara manguswana ngamrengeng kate karenaning kaswase yaning marga Hamalagung tumiring Sang Gandawastratmaja Petruk mlayu-mlayu napa Petruk? Petruk mlayu-mlayu napa Petruk? Petruk apa? Wah, jeluk saka dhuwur. Ngapunten. Niki kula saking kayangan. Saka kayangan Petruk kuwi ngopo munggah kayangan? Plesir. Piknik ngekem teng mriko. Kaya njaluk tulungane dewa kaya sampeyan niku. Nalika semanten Ndara Janaka didhawuhi munggah kayangan kalih Sinuwun Bathara kalih Edhek. Sapa Petruk? Pukulun Kamajaya, dewaning asmara, ning asmarane hancur, asmarane kacau. Wah, Petruk. Pripun, Ndara? Sing sare, sing sabar nrimo. Nggih. Wingi mun ngejak kula rolingan aja ndak keterusan kaya ngono kuwi. Surape. Banjur ngopo kowe mlayu-mlayu Petruk? Ngerti ae Ndara Janaka teng kayangan pinangi kalih Patih Wisamurka sing ajeng ngrusuhi bojone Bathara Kamajaya. Ndara Janaka dicokot mati. Ndara Janaka dicokot mati kalih Patih Wisamurka sinuwun. Petruk wonten dawuh mbok menawa pancen kasuwargane Janaka ana ngastane Patih Wisamurka. Kaya ngeten iki lho kula sengit banget. Mudah-mudahan diwaduli. Ndara Janaka mati. Badhe tumplak. Pasan suwun sampeyan ngendika, ya wis apa-apa Petruk. Mbok sing mutu. Sampeyan niku dadi ratu, ngayomi adi-adine kok ora kompeten. Ratu. Idealis sampeyan niku. Petruk. Pripun, Ndara? Janaka mati tenan ora? Estu. Basa. Estu kok sampeyan. Tiru-tiru Bagong ora? Wah, jlitheng piye? Tututi Janaka Werkudara. Wah, ya.
yogyaka piteksara pangling penenggak Pandhawa. Wah, kowe patih bisa murka. Iya dasar para nyata. Ayo. Kowe arep ngundurke karo patih bisa murka ora bakal iso. Malah mung kelakon nyawamu tinjung akhirat kaya adimu Janaka kokean wus. Woi! Waduh. Ah! Dian menungso rata tatanan. Ayo arep ngejaba yo cokot mati we. Dialah warku diolah sembilik gede nih mati tak cokot margo kentean bensin yo nah isi ana tunggal sisa nak cokot cengele walan den merayekno semurire seka balik titione ngang Semar menika kados pundi Narada piye Pandhawa mati mungsuh Patih Wisamurka piye to jane kami tuane dewa ora kanggo kowe kesran ning kayangan Suralaya kok reti kanan kaya ngene mengika iki piye kowe aja kalah karo aku sing ping sak derajate Batur Tantrada ayo kowe gunakno akal pikirmu menika kados pundi Kakang ora kados pundi Ben dewa ora kompeten ya
Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngending gone wiladala Mas Rama Sidam sikaring bawana langgeng Atmaja ulun urang ayu wonten timbalan Kanjeng Rama pukulun lah kok katon bingung pasuryanmu tak titik mongko ora suwe meneh wis arep ndungkap babaran Atmaja mingkung mbok kandhut kuwi ora suwe meneh bakal mbok lairake ning Madyapada kena ngopo dadi jeneng kita katon rengu cawus gwayane kaya mangkono nuwun sewu Lu Rama pukulun kula menika boten dangu malih badhe ndungkap babaran kamangka anggen kula badhe babaran menika boten tinenggan kalian bojo kula boten dipun tenggo dening guru laki kula ingkang nalika semanten sampun ngukir jiwa raganipun Jabang Bayi ingkang kula kandhut kula bingung kula kedah kados pundi menapa badhe kelampan kula nglairaken anak kula piyambak Kanjeng Rama gonjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir gencang alis risang mawe gandrung nalika semanten ingkang milang-miling sinambi nglangi saking toya samudrana gesang Resi Kaneka Putra nalika semanten dadi watak panglimunan datan kasat netra pramila Sang Hyang Baruna miwah Sang Dewi Urang Ayu datan mangertosi lampahing Sang Resi Kaneka Putra nalika semanten Sang Hyang Narada gadah ide pamanggih pamrayogi awit mangertosi ingkang den kandhut dening Sang Urang Ayu menika benjang menawi dewasa dados pepeninganing para titah unusaning para satriya nalika semanten dadi tanggap sasmita Sang Resi Kaneka Putra watak manglimunan nyelem Jabang Bayi ingkang den kandhut dening Sang Urang Ayu den sendal mayang den beta wonten ing Ayewangan nalika semanten titi wahyaning mangsa kala wis nekani wancine babaran Sang Dewi Urang Ayu nalika semanten dadya den lairaken Sang Ponang Jabang Bayi saking telenging nggo garba ingkang lair sanes kok wujuding jejabang bayi nanging wujuding ponang kawah miwah hari-hari dadya kagiat kadara kasan Uswa kang layut denyai langkang memanise wadane ro layu kumal kocam rahya maradani Mas Rama Sidam sikaring bawana langgeng Urang Ayu Rama pukulun Baruna menika kados pundi teka Jabang Bayi ingkang kula lairaken namung wujuding ari-ari kalian kawahipun menika kados pundi wela perkara iki lha kok dadi ana lakon sing edapi-edapi kaya ngene Urang Ayu lermo ning kayangan dasaring samudra pun Rama bakal sana ning sumur Jalatundra
kula putraning sun siraiku wis wanci pisalan jenenging walang ya kuline ngarti becik sira ning praja Mas Romo Sidam sikaring Bawana Langgeng Yayi Pukulun Baruna tawang-tawang tangis manuning sumur Jalatunda napa Yayi Kakang Ananta Buga teka kaya ngene lakon sing disandang dening anakku ya Urang Ayu lakon apa lakon teko sajak ngedapi-dapi nalika semana wis ndungkap babaran anakku Urang Ayu tumulipun nang jejabang dilairake saka nggo garbane nanging eloke kahanan ingkang lair dudu kok wujude jabang bayi nanging ingkang lair mung wujude ngari-ari kelawan wujude kawak Kakang Ananta Buka kahanan iki ndak pasrahke ana ngersane Kakang Ananta Buka aku njaluk senjata pitulung Kakang Yayi Baruna ana dawuh apa Kakang Pukulun yektine mangkene bocah utawa jejabang bayi ingkang dikandhut dening Urang Ayu kuwi lungane utawa ilange ora kok dicidra dening Duratmaka ingkang bakal gawe cintraka jabang bayi nanging yektine ingkang wis nyidra sarta ingkang wis nyendal mayang kelawan atmajane Urang Ayu kuwi yektine uga utusane ngadil sartaning sakmengko ya wayahmu ya putumu ingkang dikandhut dening Urang Ayu bakale bisa dadi satriya kusumaning bangsa banjur perkara nggonmu bakal golek lan putuku ya atmajane Urang Ayu kepiye Yayi Baruna apa Kakang Pukulun aja kuwatir sakjroning penggalihmu aku ingkang saguh goleki sartaning upadi budidaya kelawan putumu ya putuku ingkang dikandhut dening Urang Ayu nanging aku njaluk besok yen to bocah iki wis ketemu besok bakale ndak openi sartane bakal ndak gula wentah ning sumur Jalatunda ya wis aku saguh bakune putuku ketemu Kakang Ananta Buga wis kowe aku tak budal goleki Gensang karo dayang dasare isih bayi ben kaya Gatut Kaca dhisik kere kae undurna kere walah dalah kok aku dimungsuhke bayi padhake pitik apa piye aku Olah dialah bayi cokot modal dadi panganku barat wah marake selilit pangano daginge ra enak trimo daginge tikus serate gede-gede lan iki bayi kok kelembutan dewa ora sudi mungsuh bayi ngene waran ulun jadi ning
kang ana ing Kawah Candradimuka nger. Semanten punang jabang bayi kang den cemplungaken wonten samadering Kawah Candradimuka tanggaping gati Sang Hyang padha menang ngemong lawan jiwa raganing sang jabang bayi kula wau. Anggro sesumbar mawa lindhu bumi gonjing Mas Rama sidam sikaring bawon Boyapati Ndugamana ayu nggir punang jejabang bayi ingkang wis den jedya ning Kawah Candradimuka awi ulun kandhi ulun maringi tirta gege utawa banyu gege dimen dungkap dewasa jeneng kita nggir. Mawar rangge pilih-pilih Wiladala aku kok mapan ning nggon geni-geni kaya ngene terus iki ana anak kecil iki sapa iki Mas Rama sidam sikaring bawana langgeng bocah bareng dungkap dewasa kok Boya bisa tata krama nggir ulun iki dewa lho dewa iya apa benda tuh dewa kuwi aku sampean guyu lho ora dewa kuwi ingkang sinembah dening para titah oh malaikat iya kena sinebut mangkono terus iki aku ki sapa dik dik denggol kita melocot kuwi ra aku ki sapa aku ulun iki ngomong kelawan jeneng kita kok jeneng kita sak geleme dhewe lan panjenengan ulun aku ya wis dilairke kaya ngene ya wis aku mapan ning jero geni kaya ngene sampean sapa ya ulun Sang Hyang Padhawenang Sang Hyang Padhawenang iya terus aku sapa jeneng kita kuwi durung duweni jeneng mula jeneng kita bakal ulun maringi pusaka asma Bambang Antasena Bambang Antasena mah mbok ganti jenenge lho wis mangkono peparing saka panjenengan ulun mah aku mah Antasena sababe apa aku nek jenengku Antasena mesti ana sing ngece Antasendra ngono ya wis mboya dadi ngopo terima-terima lakonmu tak terima-terimake bila dalah bocah lagi lahir kok wis ngerti lagu kaya mangkono bala aku cah modern ora aku nyeluk sampean apa aku iki mbahmu ya ulun iki mbah kita oh si mbah Wenang kakek Wenang iya mangkono Antasena piye mbah ana ing Kayuwangan Suralaya kaya ana parang muka Patih Wisamurka undurna sak nalendrane ya kuwi Prabu Dewa Kintaka sak maju selar perwatan ki engko duwe sisik kaya iwak lho
Aku ndisik kaya. Ah, dasar Waranyata, kowe patih Wisamurka. Dasar Waranyata kowe sapa? Aku Antasena. Antasena, Sing kaya aku bayi sing tok letak-letak mau neke lho, neke kayake lho, kayake. Latiala kok dadi gedene semene. Ayo sampeyan ora gelem mundur aja takon dosa mat. Woi. Sinandak mestakaning Sang Patih Wisamurka. Dening Sang Raden Antasena nalika semanten ginrayang kailaning jagat gaweaning para dewa. Patih Wisamurka sirna margalayu manjing dados upase Sang Antasena. Kelip-kelip apa ya? Wah, jan radong aku. Mbah Wenang wis rampung. Kabeh dirampungi sisan Antasena. Oke. Ridho mawur mangawur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso ora pangling tumenggung prawara kendra sinuwun ketiwasan piye Patih Wisamurka sirna margalayu iblis lanat Satria raine biru sapa kowe? Ratu rupane elik banget. Wah. Penyaron wae kowe. Lho. Ngawu gawar ngawur. Wae untumu sak jagung-jagung ngono. Ya aku sing nyorek kono dhisik. Weh, corekane dekne. Ya, mulo kok elik banget rupane. Aku Dewa Kintaka Nalendra Gwacindraka. Iki sing arep ngrusuhi bojone dewa iki kaya iki. Dasar Waranyata. Dewi Ratih ketuku tak boyong ning kedaton negara. Gwacindraka yen ora kayangan tak biyuki batang sayuta. Apa? Oh. Waduh, Antasena celana aku Antasena nalika semanten cinandak mestakaning Sang Prabu Dewa Kintaka nalika semanten cinandak dening Sang Raden Antasena ginrayang nalika semanten wis tumeka wancine sirna margalayu manjing dados sungeting Sang Raden Antasena. Wah. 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 Maring jajalaran iki sing jeneng Antasena gawe geger wis wani mateni kelawan Koko Prabu Dewa Kintaka ae kowe sisan nak mateni mah datang kanton Sang Kintaka Murti ingkang musirna margalayu nalika semanten manjing
wonten epeping Sang Antasena dadi daya kekiyataning Sang Raden Antasena wau.